Wewayangan ing laboratorium. Ing SMA Negeri Wijaya ana siswa jenenge Arga. Dheweke kalem lan ora seneng pamer, nanging rajin banget sinau, utamane pelajaran fisika. Saben sore Arga kerep nginep ing laboratorium sekolah kanggo nyoba eksperimen saka barang bekas. Guru fisikane Bularas seneng karo semangate Arga. Nanging ana siswa liyane, Reno, sing ngrasake iri amarga Arga kerep menang lomba. Sore iku nalika Arga lagi nyetel alat percobaan cahya, Reno mlebu karo nada nyindir. "Heh, kowe iki ora kesel to, Ga? Wong liyane dolanan HP kowe malah main kabel. Iki nyenengke no? Aku pengen ngerti carane cahya iso bentuk ayang-ayang. Ah, pamer wae." Esuke alat gawenan Arga ilang saka laboratorium. Arga panik amarga alat iku digawe saka jeripayahe seminggu. Reno malah nyebar gosip yen Arga nyimpen alat rahasia supaya menang dhewe. Wong-wong wiwit ragu karo Arga nanging dheweke tetep tenang. Senajan wektu mung 2 dina, Arga mutuske gawe alat anyar saka bahan sakanane. Yen aku nyerah, berarti gosip iku bener. Aku kudu mbuktikke yen jujur lan semangat isih penting. Nalika lomba diwiwiti, alat anyar Arga bisa mlaku apik senajan prasaja. Nalika gilirane presentasi, Bularas ngumumake yen alat sing wis ilang wis temu. Ternyata Reno sing njupuk amarga pengen nyoba nanging ora wani ngaku. "Reno, apa iki bener?" "Nggih, Bu. Kula iri kalau Arga." "Ora apa-apa, No. Yen kowe pengen ngerti, ayo sinau bareng wae." Sikape Arga gawe kabeh wong kagum. Bularas mesem lan ngomong, "Iki pelajaran paling apik. Ilmu ora mung bab angka, nanging uga ati." Sakwise kuwi, Arga lan Reno dadi kanca apik. Kabeh siswa ngerti yen kejujuran lan semangat luwih penting tinimbang menang utawa kalah. Laboratorium saiki dadi panggonan sing rame lan nyenengake. Amarga saben wong gelem sinau bareng tanpa rasa iri.